Rene gak apa-apa. Wis keceran to? Eh, Rene gak apa-apa Rene, tenang ae. Ora kok wis kawasan tunas muda. Lho, kok gak Rene. Oh, mau ndi, mau ndi. Kono. Sapa kowe adik sapa? Aku kenal lho, wong kene kenal kabeh. Mas Tommy. Oh, lah sampean. Oh, adik Mas Jian. Oh, lah Mas Tommy karo Mas Jian ki koncoku dolan plek lho. Lah we ora gelem latihan melu kawasan ini. Ya, gegere delok. Gegere. Walah, iki mulai sangar iki. Ndi iki? Tablone. Delok. Walah, ngori. Gak Rene tak takoni Rene sik, Rene cak loro kene. Kene. Tak takoni. Pendirine Eza ki sapa? Ora. Yang suruh? Wah. Terus lek we ketuane PSHW saiki sapa? Ketuane? Heeh. Pengasuh kuwi lho. Nah, bapak pengasuh pinter iki lho, Pro lho. Pengasuh iki nganu lho. Sapa? Lah, lho. Sapa ya tolong? Lho, ero iki iya meh bener iki. Aku sapa? Lali aku. Agus Wijaya. Bener iki lho Agus Wijaya. Ngawur we dah. Mas Agus Wiyono. Tapi nek mau we tak takoni bener lho, pendirine saya mau sapa? Yang Suro. Tak sangoni. Oh iya, tapi dindum lho kancamu ya. Lah tak takoni ra ro. Lah nggih kaos iki ora ro lali. Gak apa-apa. Tapi latihan lho ya. Oh, lek gak latihan ditonyoni wong kok kalah ngisin-ngisini no. Gitu. Ngisin-ngisin Ngisin-ngisin PSHW. Anakmu kon iki. Wis ngene, salaman sik to. Ben gak tukaran gitu. Oke? Wis nang bal-balan.